kali biasanya jomblo. Sing penting mantune karo anake do rukun ayam tetep lele. Ya ya wis waktu wae sing gelet.
Pak Suranto kasih kaur. Iki Arjo Lekok anak pilih sapa iki? Nah, Suprihatin Arjo Lekok iki. Musuhe Arjo Satrila. Pak Babin sing tenan menika Pak Tentara, Pak Babinsa, Pak Esan. Manut to aku pokoke aku dalane kok. Iya, aja butuh kowe. Ya, oh Arjo Pansa juga iso pikir balik. Jabat, kayak caci malah pingsut ya Allah. Ini mulai sing sok ngurusi bantuan sosial, sing sok ngurusi rasken mulai ngoten niku gendong-gendongan. Sesuk niki nek bantuan Maroto di demo kowe. Malah dotek metake lho. Menika Pak Kamit kula kali Pak Kaur Wasdi. Sing menika Pak Tentara Pak Babinsa Koramela. Jenderal ana tentara wae tipis kok kelene rakal. Aku yang melu tadi. Orang melu tadi orang kumanan gedane.
Mereka mandungo pada kidul, wonten siang mereka kawasan warna ayo dulu. Oh ya. Warna Jogodo kurung kusum warna sunar gendong. Orang satu batu, orang batu salah yang biasa. Oh, enak tenang baik. Orang wanita